Kutab ketrita nalika semana Sang Prabu Dasarata wis lenggah sarimbit lan ingkang garwa Dewi Sukasalya sekawit namung pandengan netra sunaring netra srawung lan gumbiyaring paningal wekasan ambabar asmara tinandak astaning Dewi Sukasalya dening Sang Dasarata ing elus-elus drijine pinidat-pidat epek-epeke saya ngujiwat Dewi Sukasalya lewani anggung amrati katetangi sudiraning driya Prabu Dasarata ingkang garwa dangu pinipanta boten kawursita ingkang dawuh kalambang asmara kasusul swantening sawung kaluruk tumelung kaya melingi petoking babon kaya lelewane kang ndawek ngujiwat ringkesing kandha gelisih kang munggel kawi ing pagedhonganipun Dewi Sukasalya wis anggarbini sangang tandra ringkesing kandha gelisih kang munggel gawe ing pagedhonganipun Dewi Sukasalya wis anggarbini sangang tandra pus andungkap ing jabang bayi amila padha sakola nimbali para abdi ingkang samya tetaos boten saged deping netra nyaring yuswanipun Sang Resi Wasistha suka parisuka samya mangun sukane manah